Kita akan melakukan sinematik dengan lagu Friend, walaupun wajahku ini kayak ikan lele, tapi cintaku padamu boten sepele lo gak bahaya tang. Kita akan melakukan sinematik dengan lagu Yang ini iki lho Lur, sing paling bener nyopir bis ki ngati-ati. Tegese banter ya oleh, alon ya oleh, tergantung situasi. Nek ana bis sing paling ora disenengi, bising karo bisulan. Karo bis sing ra tau disewa jenenge bis surat. Ning bis sing paling tak senengi iki Bismillahirrahmanirrahim. Kanggo ibu-ibu, bus sing paling ora disenengi ya busung lapar. Bus sing paling disenengi ibu-ibu ya busana muslim.